Alus. Alus. Siapa? Pak Jaimin. Oh iya. Kersa bawa. Kenduk wae. Iya. Hanya banci. Janji. Oh janji. Janji. Sing ngedram nang ndi sing ngedram? Sing ngedram nguyuh. Oh nguyuh. Penyong. Sing nguyuh ngedram. Oh iya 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 iya. Selendang biru. Asik. Selendang biru. Hamung enai hati. Kolaborasi. Tekan batin setiamu. Mbah Jaimin nderek gerong nggih. Nggih sedaya. Yo gonek gerong. Siji, loro, telu. Selendang biru. Jos Mbah, jos. Jos Mbah, jos tenan, jos. Tepono janjimu. dipaske sik yo yo. Dipaske. Tetep semanten. Tetep. Tetep ono. Boten napa-napa, Mbah. Bayar kok, Mbah. Boten napa-napa, bayar kok, bebas lho. Adek, tetep. Ayo, Dek. Ya. Tetep ono janjimu selendang biru. Selendang biru ambung enaki. Sik. Celanane mboten sah digujeni. Nah.
sono ngeten. Dicincingke Ya, kira. nggih, Mbok. Oh, dicincingke kira. Oh, tak kira wedi nek motor. Aman ya, Kong ya? Aman dong. Kleru to. Hati Nora tekan batin setiamu. Yo bareng nek bareng nek. Nek, Kong. Selain Suwuk gecek ya.